Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ready di mie ayam dan bakso Podomoro berkat ambeng untuk 42 orang lengkap. Sambal gorengnya reno loro, kentang ati, sambal goreng cecek, serundeng kacang, ingkunge papat, ayam Jawa plus marang lengkap. Enak jeneng abange ya. Karek kurang apem. Mang jenis gaya apem tapi apeme ora dadi. Ngapu. Karo mang karo gawe ater-ater. Orang mek gur gawe mie ayam, bakso, ngladeni berkat bareng guys. Yo sapa sing pengen merapat. Iki penampakane. Iki nggih acara wong selamatan Natal. Oke.